Kata mai. Tengok ngeten kok piye tak parani nih. Mi ilmu apa? Juga kita wong ngeten idon rene lho. Ya, Ayo liga ngono. iya. Ana kerjaan ora mi kowe mi. Ora ono free ning omah nganggur. Ayo jalan-jalan. Rindi, Yo Ridi ya. seneng mau bayari. Ndak kowe bar bayaran kok mbok kon Berarti tuku salam mineka. Star apa-apa. Ora tak ajak jalan-jalan dulu. Yo, kepenakan. Iso. Mending bos rata keteko bedaan. Siap. Gajah apa sing apik? Gajah ngemiki anake. Salah. Lha opo? Gak jahat. Anu, Ya, krek iki apa iki ngomongno. weh bos wis teko. Aku duwe tugas sampe kowe iki. Iya bos, piye bos? Urus jenenge Hadi. Siap. Ciri-cirine yo, wonge dur, Terus, gudul, Terus? getan. terus. Wae tok. Siap. Pokoke ciri-cirine ngono tok ae. Siap. Ora Mas. Nggih. Ah, apa gudul iku ngono iku. Oh, iku bos. Wih, Titi Ropi. Ah, iki kecekel bos, wange bos. Kecekel bos. Atep ya. Ya krek. Tangan dikrek, krek. Iku lho, ana mbokku. Wah, urus. Sapu ning kene krek. Ah, oh. Oh. Kane lolos ki Jawa iki, Jo. Ayo, kemana kae ayo. Sapu. Ayo. Ayo. Keluarkan. Ayo. Keluarkan. Kancam ber taro ngene iki. Heeh. Ku. Telepon kancanem. Ngomong gak ora? Iki kancanem tak belo iki. Oh, oke ya. Mas. Halo, Han. Ana apa, Chan? Kowe iki kaku rene tau kancam tak pateni ngene iki. Lho ame ndi? Ngomong tara. Ngomong. Ngomong. Ngomong sing apik tak cuma mam. Lah boh. Wis tak pateni. Wis mati lho ya wis. Iki piye iki kancam ra teko-teko iki? Heh? Ngomong. Ngomong ra. Permintaan terakhir mau apa iki? Anu. Lah mulai iso ngomong. Lah mulai iso ngomong bos wong cangkeme. Mangkang. Desum tak. Ini tak. Ih. Apa? Nganu apa? Apa? Aku dulu. Dadah. Ayo malah jalan-jalan. Nah. Akhiran didik. Gak bos, bos. Iku tak kaca bu. Ra. Tahe kaca bu. Ra. Apa? Ana apa iki? Kita kan ngomong bel. Apa, Chan?